Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini ceritanya mana ini Brambang gitu. Mbah. Panen Brambang Mbah ya. Panen raya Brambang. Kan payune dhuwur. Parimu wis payu, Mbah. Wis gak enak no wis. Wis payu. Ayo udah ditungani yo. Yo. Ini kan Yo. Yo. Panggang meh iki lho. panggang ayam. Yo. Aku lebih krisis enggak? Iki syaratnya syukuran Pak Rudin panen Brambang. Amin. Payu ya kere kan, Din. Payu nanti. Ki sing tak tawak-tawakno bakul 7 ke lho iki. Bakul 7. Dal kabeh bejone sing keri iki bejone. Nah iya. Mulai ya. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita salam bersyukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Krana napa niki brambangipun sae. Wassalam alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. Wes yo, dadi bongkar. Sarapan. Pul, kene. Sarapan. Ya ini yo lagi teko ki lho. Di arep-arep ya teko mawar ne. Ndak dibuka, ndak. Ndak aku anu kene. Titi aku nggo nyuwili ngono kuwi dadi kono sing pinter nyuwili. Ndang biasane ngono ae lho. Dhewe nek ngono perih aku. Ati ya, udah dicikok tau dicikok ngono. Buke kuwi lho sing tukang ngiri. Lah wong nyuwir ngene kok yo ya. Iki karo tik kan. Tik apa jenenge? Iki lho tik nyarup ki lho siloke, Mbak. Nggo nyarup. Yo, terus nek Jawa di mana? Aku urung, gak Jawa. Iki Jawa iki kok Jawa, aku muni Cina. Iki jarane ndiro piteke to. Keteke kecil ya. Sikile ireng yo Jawa to. Aku ki lagu njaluk Cina, mergo njaluk sing iki Jawa aku litulen. Anggere anggere ireng Jawa, Mbah ya. Ya, nanti anak kulo pe. Yo, sing kuning barang Jawa kok. iya ra. Barang kulitane. Iki kowe iki lho. Tanganku ki kok. Ya Allah, kaya apa? Orang diisi ta bengke? Nggih, banyune orang diisi. Pul wer nyampone sawah. Mopok. Lah yo arep nyampo tak takoni. Kapan pinian? Wis bar ngono. Iki mulai aku lupae kon ndak. Ayo ngalih nang kene. Iya. Lah Pak kon gede sak mbah kaji Pak kon nggih. Gak tau. Bukan kudu Pakane ya sesuk wis ndang gawe piye. Mopok. Mbak kajinya apa? Gua balik Sultan wong arep tani nggih. Anu apa? Bojone Jarene arep entuk anake anu gitu. Ki bos papane. Pomarune rada gedhi kon ya. Papane iki seprapat iki. Gede lho, Bos. Brambang pe. Dan sama ini miliki. Merona. Merona iki. Sing nduwi sik sarapan sik. Wis ngono engko disambung maneh. bangkus aneh.
Panen apa Bang we, Bang? YouTube Pak ngo kalmu. Tapi pelatih gak tak ketokno, Bro. Enggak boleh. Ini langsung goreng nganjuk. Ya, dibawa di ngajuk Mas. Berapa ini? Ini harganya sekarang? Bur iki. harganya Dhuwur, Pak ya. iya perempat 30. Nah, kilo. Delon gede-gede kilo. Enak sing cilik ki lho delokon sak Sak beyo ya, Bang. jun ki lho. Ki sing lahan sing saithik tok ki, Bang ya. Liyane go dipanen iki. Delon beyo brambange gede-gede. Mengke awet jam piro, Bang? Yo awet besok engke. Ya aku jek tidur ya, nggih. Alah nek anu yo keri ya we. Nek melok panen ini iki. Mosok keri. Wong ngene iki wong banter-banter. Ya wilo. Layu Ngenteni tangine jolinti ya. Jelinti sama toh? Kebas ya. Kesuwen. Alah yo gak. Enggak mampu. Ki perang, oleh perang entas. Kira-kira ya tak apa. Sak ton setah. Terus sampean utang le mawon ben napa-napa, Pak. Delok. Apa-apa. Arep idul, Dik. Sik, De ya, sabar ya, De. Nggih, oke. Oke, De. Lha delok renek sing cilik lho, gede-gede. Marem sing. Oh, ngene iki mboten ceblok mengke. Mboten awas. Oh, dilayari mengke. Nggih mboten tali yo kan ditutup dhuwur. Oh. Iki langsung nganjuk, Bro, sing beli. Nggih, nganjuk. Nggih, ngajuk Mas. Nganjuke pundi, Pak? Ngajuk Sukomoro. Oh. Delok dicek-cek lho nak wis tukang noto ngene iki gak wedi. Nak sing noto wong ngene iki ya sakmene iki ya wis punjul sak kol. Iki lho, Bro, ceblok-ceblok, Bro. Iki lho. Iki lho sakmene-mene iki lho. Ya. Niki mengke kalah jek suwi, Pak. Umur 15 ri. Nggih, yang niku. Iki saya Pak beliau nasi. Wah, mantap. Steak Bang kemarin. Iya. Karo. Gak wani apa? Wani aku wis mari kok sikilku. Oh iya. Ndak. Berapa sak kentang-kentang lho? Mosok sak kentang. Lah iki rabuke apa to kok gede-gede. Kletong ya. Masa kletong tok. Kletong dos kalau iso obat-obat urahan iki. Ndak lho. Jan. Obat urane Ki. ini lho. Kok tak ritane iki kok? Oke. Oke sing Lah ki sing ngasake sapa? Oh, sing nebas. Kelok. Model. Wah. Panen, Bang. Panen, Bos. Iki petani kecil sing duwe. Jos mosok tapi bebek gede percaya wae obat kletok kok. Nanti jadi Marwi. Engko ngarit. Sapral telepon kon jupuk. Anu. Ngarit karesak, Bos. Ngesisan. Timbang kok awan tek wis disikat. Iki lho si kecil iki lho sing duwe. Si kecil. Iya, Bos. Wah, kemelinting guyu-guyu. Arep tahun baru payu kemelinting. Nek anane jeneb, Bos. Mau nyapa? Bakul pitur ana sing gelem rene. Enggak nyapa. Wah, ketok nggawa tas.
Bae. Ala-ala mun gawe gan buane sine mbuh ra. Mosok Kopi lho ya tak tukokno ya ning wis warung. rugi ya. Wis rugi bakul 7. Wis rugi bakul 7 nukono kopi wek rokoke. Lah, Kalah, ngono iki. kalah. Kerusuk lah. Lha lah. Kalah malah jeblok lah. Alah rugi lek. Brambangku rugi. Piye to lek brambangku bocor ki lek. Ya Allah, brambangku bocor lek. Alah. La kaula wala quwata illa billah iladi. Pas pukul Ini kok rekosone. Batan empuk-empuk. Lho rekosone jek mbok ngelokno ae kadang. Akeh to iki. Nah, ya saking abote lho, ya to. Wes Kelly brambangnya Kelly ora? Wes ajur wes. Aku kayak somong di liwat kono ki arep ceklek ki aku. Ini brambang yang ini lho. Kuwi mosok saking gedine brambang. Malah atraksi din. Aku iki lho. Nyapa keten? Aku wis dongso tak moti wong mak trak apes iki. Keten. Piye? Buatan. Sok gerak ya. Duh aku kok mulai ku metu ndi iki kok. Kalau atraksi. Ya mangan sik, Lek, mangan sik neh, nak kaget. Nak kaget mangan sik. Bang, ini ganggu arit, Bang. Endi? Yo. Lege dikirimi sak ya? Dikirimi sak ya? Sampral. Aduh. Secemplok iki lho. Ora penyet lho mobile. Gong cik. Cik gong kabeh lho sing kene. Lho ngamuk. Gak lagi lho. Gak lagi teko nake. Sembatane. Kok nyileh jembatan. Guyang-guyu mandar. Tak nyileh barang. Kowe lho sing marah iki. Bojo tak yo nyileh sok ben. Iki kene sawar ngadus yo ngono kuwi lho. Lah bila. Iso lho, yo. Aku enggak. Kakak. Wah, saking abot iki barang. Iki saking gedhe sak kentak-kentak kene sampeyan. Mosok sak kentang-kentang. Ayo kentang kirim. Lian sisana. Lian sisana beda sak. Ya, itu kok gede kok. Apa-apa Pak. Talono berarti. Iki ya. Lian sa. Ana waktunya Pak. Iya tetep ganjel ganjel kok. Kuat wis iki nang jajal kuat nang. Oh, omonganmu Bang. Coklek. Perlu dites neh kok. Engko nak coklek neh. Ini berarti abot nan. Nanti jelas kuat nih. Jadi Jenenge dulu. lah kepring apa sih 2 tahun mau 3 tahun lho iki. Endi ke? Nah, Lah ya. Saking brambange di sak kentang-kentang lho Cer ya. Ndi to kae? Anu, diglak ke tak kira rene gosak ya. Baik gak? Diglok. Diglak. Nge terus ning ndi wong?